Guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita Panakawan. Wah! Piye iki kok Bathara teko, teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleleng ya kowe? Aku padhake wedi karo kowe. Iki Bagong kondhang bengi iki. Ngosase dewa, ayo. Hop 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 hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa peret iki kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah, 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 wah. Waduh. Ya Adipati kok bagus. Bon nek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angele Raja Mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye Raja Mak jamak. Kula niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh, aduh. Panas e Raja Mak jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko, teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleleng ya kowe? Aku padhake wedi karo kowe. Iki Bagong kondhang bengi iki. Ngosase dewa, ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Bombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya, iya. Iya. Iya wis aku tak mundur, mundur. Mundur. Iya, iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Ayo. Kok Gong, ora edan kowe iki kok. Piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatane Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Sapa iki, Tru? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Murite durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Totok sisan. Sing dadi sing tak enten-enteni. Heeh. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Panakawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nun nggih, kula ngertos. Paduka pukulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Narada. Kok kita ora ngestokke? Nuwun sewu pukulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali deleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula yen digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumuli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Pukulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake tapa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Menenga. Oh minggat wae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatane Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ora ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki ket biyen mung guru terus gajine ra mundhak-mundhak ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita Panakawan. Adipati kok bagus. Bon nek mungsuh Panakawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angele Raja Mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar. Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye Raja Mak jamak. Kula niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik-krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh, aduh. Panas e Raja Mak jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko, teko dengkulmu kuwi. Piye, ha? Arep gleleng ya kowe. Aku padhake wedi karo kowe. Iki Bagong kondhang bengi iki. Ngosase dewa, ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Bombong wilayah. Tak katutke dosane. Iya, iya. Iya. Iya wis aku tak mundur, mundur. Mundur. Iya, iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ora wedi aku. Kakang Rada punawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang godel bingung. Sami kendang kapracundang. Menika kados pundi? Ah, dalah Bagong berguguk nutawaton mboten purun wangsul dhateng Raka Dempel. Piyambakipun pilih tapa wonten lengking wana Bamba Wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana. Ya monggo Kakang Semar mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados datar-dataring para dewa kaliyan Bon Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong ndugal kewarisan dewa bubar mawon mboten kanten-kantenan. Kula sumanggaken dhateng paduka Bathara Guru. Bagong, Kita kena ulun nilikake apa ora Panakawan? Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang. Susu angin ngendi nggone. Hong. Truk. Sapa iki, Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Murite durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Totok sisan. Sing dadi sing tak anten-anteni. Heeh. Tangane kok papat ya, Truk? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Adus suwi, keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Panakawan Bagong. Wonten dawuh kula. Kita ngerti ulun sapa? Nun nggih, kula ngertos. Paduka ulun Bathara Guru. Kita kuwi ngerti ulun sapa? Sesembahanipun para titah. Ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo. Kok kita ora ngestokke? Nun sewu ulun, kula dereng purun wangsul. Sebabe Bapak ical. Lho. Ilang kena ngopo? Mboten ngerti, lali le deleh. Hus. Lali dheleh ora bapak iki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya ndek gegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumuli ulun urusan kelawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul. Kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake tapa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Kowe piye to, Gong? Menenga. Oh minggat wae kono. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuatane Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kono kowe mulih kono. Kono ngurusi anak-anakmu kono. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kono mulih kono. Gong. Wis kowe santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ora ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki ket biyen mung guru terus gajine ra mundhak-mundhak. Ketiban guntur geni guntur angin. Mbuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa pukulun. Kene margane pati kita Panakawan. Wah! Ngandel wae. Kendang kapracundang kontal kaprapal. Panakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun wis bisa Nyingkirake Bagong saka lengkeng gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Tuladha, Bagong sampun kendhang kapracondhang Kakang Kaneka Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Pandya Betari Durga kinen sowan ngarsa ulun Kakang Kaneka Putra. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Om Om Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Om Om Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Durga kula ngendika ing adhawuh pukulun kaget kita ulun timbali gurawaran raos sing manahipun ingkang abdipun Pandya Betari Durga dene paduka ngawe ingkang abdipun permoni wonten dawuh timbalan paduka ing kados pundi pukulun. Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan ilu banaspati nglengglek balung atandak wadyabala dandang mangure kita budalake kemarang paduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel. Panakawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Betari Durga. Batobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun maring tedha dhateng para wadyabala berkasaan. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Tumuli kita budal dina samengko. Nok non ngestaken dawuh pamit madal masilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Betari Durga. Pandya Betari ngabdipun Jaramaya cumadung dawuh kula cumadung dawuh. Ah kula cumadung dawuh Sibu. Kula nyadong dawuh Sibu. Kula nyadong dawuh Bu. Ibu kula nyadong dawuh Bu. Kados pundi pawartosipun dene patung ngawe sangyaning para baju barat Bu. Kula nyadong dawuh Bu. Jaramaya wonten dawuh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan para wadyabala baju barat uga semono uga ora bakal kaluwen. Merga wanter timbalaning wang pikulun jagat giri pratingkah dawuh karo panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah majane uga ninggal Karang Kadempel. Mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Srana kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuk ana ing jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Wah, ladal. Menapa menika saestu mekaten? Iya, pancen mengkono. Wah, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadawa digang raja ing cicir sarta aja ning keri ana ing dandang maure kabeh dibudalake. Lumarep ana ing Karang Kadempel. Dina samengko diwarangake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lah dalan nyuwun pamit madal pasiran. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. karo aku wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan adi, Reng. Mbok ampun sing apik cangkeme iki, Truk. Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso ora kelangan adi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ana iwang pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi, Gong, rasa wani karo Bathara Guru ning bocah rak ngayali ra jamak-jamak. Kena Kyai Guntur geni guntur angin Bagong kontal kendang kapracundhang, Reng. Saiki Bagong mbuh menyang endi papan dununge? Mbuh Bagong mati apa urip? Wis mati, Truk. Bapak ilang, Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk matumpul-tumpul kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan 1500 km. Adoh ya, adoh. Saiki Bagong genah mati. Terus nek adhe goleki Bagong terus gunane apa aku tak takon. Ngotong-ngotong bathang adoh banget ta. Lah terus mulih wae ning Karang Kadempel nunggu bapak. Ya nek bapak timbul, ya nek bapak ki ngetok utawa guntur ning Karang Kadempel. Nek ora, kowe karo aku mung nunggu apa? Ora ana gunane. Mongko ya Bagong mati wis piye? Apa ora sedih nek nganti bojone Bagong goleki terus takon kowe, takon karo aku. Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong teng pundi arep wangsulan piye? Delok bojone Bagong le mlaku we murndek kaya ngene iki piye? Apa ora mesake? Piye piye? Kowe arep aku terus kudu piye, Truk? Ngene wae, Reng. Piye? Melayu nang Ngamarta. Wadul Ndara-ndara Pandhawa babakan kahanan iki. Tak kira nek Ndara Pandhawa wis prisa. Nek bapak lunga saka Karang Kadempel. Ning perkara Bagong ora para Pandhawa durung pesa. Sapa ngerti nek Ndara-ndara Pandhawa ora nrimake patine Bagong, Ndara-ndara Pandhawa ngamuk ning kayangan. Cocok. Cocok. Seru bu kleru. Cocok. Ayo mlayu nang Karang anu Ngamarta wae, Truk. Den Ndara Puntadewa ngaturaken ketiwasan, Den. Miyat langening kawan yowana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorote tan padhang. Om Om. Arep Idul Adha kok wis ana sapi gedene semene. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu wujuding sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong? Weh lah, film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud Handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan, aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding Handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula ya? Dudu. Handaka kuwi wujute bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, iso tata jalma, ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Iya, tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh. Kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ana ing telenging jurang? Jare sampean apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Ha saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo, nek ora iso mbedhek sampean ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep mbathang. Engko sike. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas Bombong Wirayak. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita pancakara kelawan para dewa. Nalika semana para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Wo nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen banteng sing ampuh tenan. Ya, dikeparengake dewa pancen dadi banteng sing digdaya. Syukur, syukur. Kula ajeng takon. Takon apa? Sasuwene kula lunga niki bojo kula aman-aman mawon napa mboten? Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kalih bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora, Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, lah edan. Lahir batin, lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Wah. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen. Udu, udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke? Iya, iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, wonten dawuh yen kita bakal mbangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangka ingkang becik. Nggih. Ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, lah den bandeng ampuh tenan iki. Iya, Bagong. Nggih, nggih. Tulung nggih. Anu napa? Nek pancen sampean pancen ampuh tenan sesuk bupati kalih wakile bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampuh tenan. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga? Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake merga iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wah. Lah terus gegayuhan kita ingkang kaya mengkono mau sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen ta tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha mbangun desa lan mbangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedheng kelimput. Sebabe ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapi enak lengganana ing negara. Kanthi cara mengkono cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. Terus sinten sing ajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba amung kita Bagong, merga kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake, mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha. Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ing waduh jan pepundhen kula Andaka Dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku, ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowan ing negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem ngupaya menyang didununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong. Ridho mangawur-awur wrahan tengarane ngajurit. Gong maguru gongsa tetek kaya botolo. Ing ning nek kula kaya ngeten iki napa mboten dianggep mengke kula ajeng mengkudeta para Pandhawa? Ora. Kita aja wujud Bagong. Terus kula wujud napa? Manut karo panjenengan ulun. Kita bakal ulun salini. Salini wujud napa? Mantenga ciptamu Bagong. Ndak suwunke marang panguwasaning dat kamuring dat muga-muga sira iso aja wujud kaya dene wujuding Bagong. Oh nggih, ngestakaken dawuh Sang Andaka Dewa. Kadung kadereng ngamomong memangun manah rahayu. Bagong, wonten dawuh. Jane bakal ulun salini wujud satriya ning jebul raimu angel dipermak. Wis jan cilaka iki. Awake wis wangun kaya ngene, raine ra iso dipekonah. Niki ra iso digawe pripun-pripun. Ora iso, raimu kuwi paten. Waduh. Cilaka iki cor-coran apa ya? Oh, lah terus pripun? Kita wujud satriya. Nanging kita bakal gampang kadenangan merga ya merga raimu ingkang angel dipekonah mau Bagong. Pun mboten napa-napa, sing penting gleleng ngono wae. Wis ora masalah ngene iki. Terus kowe bakal dadi kadang tarunaku. Nggih. Aku Andaka Dewa, kowe Andaka Murti. Wah, gleleng iki. Mungkin nek pun bubar kula rasa diganti nggih. Lho. Pun ngeten mawon kula tak bali tak gandrung bojo kula. Balung kiren pakel domba gunung tenang tenang. Wong gleleng pokoke. Nek wis rampung kita bali kaya wingi une. Wah, cilaka iki awis glelenge kaya ngene. Terus kemarengipun, ayo mangkat menyang negara Ngamarta. Pandhawa ora gelem ngupaya Semar Badranaya, aku lan kowe ngamuk negara Ngamarta. Monggo, kula numpak sampeyan. Hus aja. Mlaku dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Wah, mungkin nek ditakoni wong teng dalan disade pinten ngoten pripun? Kula darani nggawa sapi metal tak gudak ndasmu lho Bagong. Nesu bantrenge. Ngendi nyang kok nesu ora. Aja sembrono, mengko ndak kualat karo aku. Oh nggih, ngestu aku mangkat dina iki. Semawi, Pak. Semawi. Semawi kula dherekaken aku bablasane cangkeme. Iya, aja kaya bocah cilik. Ampun gedhe dinake bocah cilik. Mangkat karo aku Bagong.